Alhamdulillah. Kegandengannya wis ora buahan. Yo tetep luhuran. Dadi wong Islam ke aja lali sembayang. Bakone lemu-lemu ki cocok ki. Dina jemuah tugas-tugas wis tak lakoni. Pilang nyong wis oleh luhurang nadalan. Karang priye meneh? Gak jemuahan nang kono-kono. Malah azan yes pisan. Model opo kok ngono ke mazhabe kepriye ora mudeng nyong. Pilang nyong ora melu jemuahan. Kok ono ya nang Indonesia sing model kok ngono kae. Wis ora apa-apa. Tak karo Bali saiki. Maeso ya wis oleh ngelatih karate. Murid-murid sing do belajar bela diri guys tak diwarai guys. Alhamdulillah tugas hari ini selesai. Alhamdulillah nek lungane dina jemuah pancen berkah. Senajan luru utangan oleh duit sakta. Saiki ngopi-ngopi sih ya. Liren. Wahai bojoku, besok kita jadi pergi bulan madu. Cocok bukan? Malah wis gawe kopi karo bojo iki. Alhamdulillah. Bojo nek gemati. Tapi bojoku nanti ya. Apa jengkel? Wah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lah iki ra dina jemuah. Bojoku mesti jengkel iki. Waduh. Nyonge iki lali klalen. Mambengi kok ya ora tak jai indehoi. Ora bercinta. Walah. Goblok nyongke. Awang genah mambengi iki malam jemuah kok. Mulane bojone nyong jengkel ki lunga. Oh alah, sak pilang-pilang, sak jengkel-jengkel iki ninggali kopi ngerti. Nek bojo ki senengane kopi. Wis, njaluk ngapura, Dik. Bojomu ki mambengi lali. Ora ngerti nek mambengi kuwi dina jemuah. Kowe ora tak keloni. Piye alah. Karang dadi bojo dukun iki kudu sabar. Oke urusane. Jajal. Maeso ya kudu ngelatih pencak silat. Ya kadang iki rengalas. Ngopeni tanduran. Kadang ana tamu gak njaluk nomor. Wow. Karo ngenteni wong nglinting aja lali. Ngerti ora karepe nglinting? Nglinting kuwi ngilingi barang sing penting. Kuwi jenenge nglinting.
Tak kandhani. Ngelinting apa? Ngelinting kuwi ngilingi barang sing penting. Walah. Sing bedal cengkeh kurang ombo. Kurang dower. Ora dower yo metune ora dlodok-dlodok. Tak tambahke iki. Dlodok penak. Pas. Ngelinting mau apa jenenge? Ngelintinge ngilingi barang sing penting jenenge nglinting. Nek ngerokok rugi. Nggak kepanjangane ngerok pokok. Ngerok pokok, pokoke dirok entek. Lo aja udut rokok. Mau nglinting ngilingi barang sing penting. Sing penting apa ya ngene duit bojo. Men iso tilik bayi, iso kondangan, iso umum, co kancane. Nang desa ora umum yo elek. Iki jenengane nglinting ngilingi barang sing penting. Termasuk jajane bocah yo penting. Aja do lali. Dadi wong lanang dumeh sing luru duit lho, entek kowe tut rokok. Sak penake dhewe. Sulat udute. Ayo enak, udut lintingan dhewe ngertine ra enak. Ra kalah karo pabrik. Lintingane wong Temanggung kok lawan. Wani karo wong Temanggung. Oh, sembarangan. Karo ngopi. Ya jenenge ngopi. Ngopi ki ngolah pikir. Men ora cuntel ngopi sing kenthel. Ngopi nek encer ya percuma. Kamso. Desi kondi. Mau kok ora ketok nang masjid jemuahan. Mbah. Biasa lunga wadoh, Mbah, luru utangan. Rene jagong sik liren. Mbah. Nang omah dina jemuah prei. Besok alhamdulillah wis oleh ngelatih karate bela diri. Murid-murid sing do karate wis tak latih. Yo terus njajal kuwe niliki mbako. Jadi mau nang kono jemuahan ora lunga kuwe wong jemuah kok. Lunga ke jadi mau nang kono jemuahan ora. Kak. Yo alhamdulillah, Mbah. Alhamdulillah kepriye? Ora jemuahan. yo Aku iso, dia ora jemuahan priye? Nono masjid apa kepriye mau gue? nek perkara masjid ki ana masjid, Mbah. Yo nang kono yo ana wong jemuahan. Tapi lak jemuahane kuwi, Mbah, adane sepisan. Dadinya kan bingung. Mangkae nangon dhewek nek jemuahan adane pindho. Ya apa kira-kira sing mau ki sah, Mbah? Kanjong yo ora jemuahan akhire. Apa nek jemuahan adzan pisan ki ora sah apa? Nek adzan pisan ki apa sah, Mbah kira-kira? Umume lak yo adzan pindho nang kono-kono. Nek kok ngono ki mazhab apa, Mbah? Sak ngertine samang. Oh. Iki perkara mau ora jemuahan nang kono-kono kuwi. Perkarane nang kono-kono ki adzan pisan le jemuahan kuwi. Yo, Kita kandhani. Dhek dadi wong ki aja goblok. Sing jenengane jemuahan kuwi yo. Gak adzan pisan. Gak adzan pindho. Mbok gak ora adzan pisan sadurunge khotbah. Ki ora masalah. Sebab adzan ki kudu rukun jemuahan kuwi. Mulane wong ki ngaji aja ming gampang nyalahake batire sing jenenge adzan. Kuwi nang jemuahan ki kudu rukun. Gak nganggo adzan ya luweh, ora nganggo adzan ya luweh. Sing nganggo adzan ya sah, sing ora nganggo adzan ya sah. Sing adzane pisan sah,
sing adzane pindho ya sah. Ngono. Ngeco menene lunga-lunga ke jemuahan. Ora usah mikir adzan pisan utawa adzan pindho. Bali ora ta? Ngono, Mbah. Bali. Wae budrek nek mikir Iya sih, Ki, kok. dhek. Salah kabeh komite. Man saiki ke akeh wong keminter. Keminter ya. Aja lali. Jaman saiki ke akeh wong keminter ana juga tere garek kemine. Turah kemine. Wong nek keminter gampang nyalahake nggon batire. Janji sing ora padha ngon dhewek disalahake. Model-model wong sing gampang nyalahake nggon batire kuwi modele kadrun utawa kecebong. Paham?